antrine jian sampai boyok. Derek deloken kalau bojoku ngeteni ning sepeda motor. Iki lho tak kandhani pecel sing legendaris jarine. Aku mbiyen zamanku aku urung rabi, aku iki tukuke ning kene iki enak. Cuman nasi iku saiti tak weruhi lokasine iki lho ning kene ning ngarepe Polsek Takran ngono. Lah iki wis wayahe giliranku diceluk mbek Mas. Lah iki aku kan maju toh. Lah iki tak weruhi apa isine. Ning kene ya sak lumrahe apa isine pecel ya. Cuman yang membedakan di sini itu lantoro karo acar timune. Wis kuwi sing paling enak gare seger. Sayange gak ono kemangine entek paling ono kemangine. Biasa ya ono. Ning kene iki Mas biasanya takon, "Mbak, dikei ote-ote apa dikei tempe?" Kalian tinggal milih mau pilih yang mana. Lah aku ya milih sing ote-ote, senenganku sing ote-ote. Lho lah iki ono apa iki kok sampai macet-macet kan duluan ngono dam truk kok ngono iki. Ya wis aku tak mulai dhisik kok tak weruhi. Lah koyo ngene iki penampakane lho. Lah koyo ngene iki bungkusane estetik lho koyo ngene iki. Lho, lah kok akeh minyake. Lah iki kolesterol awe-awe iki lah. Akeh minyake koyo ngene iki tapi aku seneng ya apa maneh ya wis tak lahap pokoke lah penampakane koyo ngene iki wis. Mantap ya wis aku tak madang sik ya. Oke. Sing daerah Takaran dan sekitarnya ojo lali mampiro. Sing pengen ngerti rasane sing wis langganan yo kan mantep to enak to laris lho niki.